Kalimantan lho. Duit ya karek sak mene. Oleh sepira-pira ya entek gening perjalanan. Gek ngoleh opo? Hitung sik eh. Seket. 5.010. Sepira iki dadine turane? Aku iki jan matematika aku iki mbiyen ya wis. Matematika bubrah. Lah wong aku iki lek sekolah iki ulang mik. Oleh keluru benda. Tapi ora apa-apa lah, semene iki tak disyukuri. Sembuh piro iki aku ora ngurus. Bae enek suruh pedhake sapa rene? Eh, engko tangkurku boyo barang iki lek ora tak sae engko dijaluk. Wong iso ora mekakat kabeh. Ora lali dalane. Ah bagus kabeh mule rumoe. Bagus, ngono wis minyak iki. Cak kehinaan niatmu iki aku. Omong bagus yang aku iki ora percaya wong-wong. Endi iki? Endi apane wong kene tas sekere ning kapal kok. Ya aku ora ndek apa-apa. Loh. Biasa aku duwe ora gabek iki. Arek rokok bingung. Enggak duwe kenalan. Wong sing ngu sapi aku ndek barang tak dol iki. Apa barangmu? Sing to iki. Duit bro iki. Dipakan sapi. Iki ki prayo pengganti papir kertasku iki ta. Dah, sora aku lek ngono pilih kertas e ae. Tak dol iki lek anu. Bingung duit aku ngene iki ora ndek apa-apa. Lah karo geng ngropake wis ready sakmene iki tenan. Iya, pakai satu ya. Tahun-tahun nih, kurang sama lentek. Gila, maksudnya dari ini duit tuh kok ngerokok lo? Oh, saya kira kembali ke era dulu gitu. Ya, guys, era dulu, jadi aman. Nggak masalah gila rokok iki, nggak sama nggak sesek nih uang timbang papir. Ya. Tapi aku pilih papir, jadi nikmat papir. Ini gue nih. Iya. Kumang, makanya jangan sendiri sapi. Ning wilayah kene to? Iya. Tak pikir-pikir ana bos muda. Bos muda kok oh. YouTuber bos muda. Wong iki. Yo wong kene. Sapine iki lek ora salah nek 40. Tak kira lek bos muda YouTuber kae. Yo kuwi kok tawane kan kena. Pengen iku wong ora nek ngono kok padoni. Yo ora maksudnya ini 40 kuwi iki ning omahe iki siji. Heeh. Tapi sing 39 kuwi iki turun gone wong-wong iki gadone. Heeh heeh. Lah ning omah perkewanane sing cilik-cilik iki bintalan. Heeh heeh. Ora anu wis tawakno kuwi. Iki yo beneran. Beneran iki yo. Sesuk ya barono. Adol klobot kok beneran. Sesuk ya arep rono maksud beneran iki kan sawurte aku sesuk kelingan kan tak tawakno. Nyapa rono? Yo yang penting. Pentinge yo opo? Iki penting pribadi iki ndak usah melu tau. Nah, penting aku sesuk rono lek dhewe pribadi ada kok omong ne, Mang. Kuwi lho, aku sing ndak jelas. Yo penting rono ngono lho. Dadi cara maksud rono iki jangan kau pertanyakan. Oh iya iya, ya no wis wis urusanmu. Tekku, tekku, tekmu ya tekmu, ora tekku, tekmu. Nekmu yo nekku. Wis ora sak bebas kuwi anu yo ndi kopine kopi opo lho ora ana opo-opo manggah kopi ya aku rene menyuk klepat ngene iki yo sepurane kang iki masalah ekonomi yo koyo ngene iki jagate iki lagi lekas udan iki yo dadi rong ana opo-opo lho ngoyang Kalimantan yo lah alhamdulillah ki ora leh opo-opo lah iki rencanaku lah eneng wis musim mulai tiga anu rendeng iki aku kan golek buruan lokal lanae ora ketang buruan tani apa ganco apa ngaret yo gelem sembarang pokoke aku tak ayahi iki aku wis kok omong ning ngono iki sak banget
Nyuwun pamit. Sesuk tak tawakne iki. Non? Sesuk tak tawakne. Oh iya, Lora lali tapi. Ya, ya wis monggo arep mulih. Nundung ta we? Ya ora nundung ya ora ning apa-apa mesake timbang kesukaan kene engko kalirem. Gajan yo keh. Beh. Napa kowe ning ngono? Salah pinatong. Nyedi ayahmu. Oh, nyadi mong. Eh, iso nyangkruk ning kene opo sing opikir? Sing ngopi sajingane yo ruwok kok. Ki bos piye kira pane iki dene labele. Nyedi ayahmu iki. Budal nyadi mong ya. Iki apa kok meneng ngene iki dhewe tengok-tengok kaya ngene iki mikir barang-barang bondos nyanding wis karek mesti sengrong neng mangan eh santeni mangga reneng sik to wis kare mikir bojo iki aku ki aku karep mikir bojo iki lho wong bondo pat-pat kaya ngene iki piye tempo aku mengke iki rari tek bapakmu wis kowe iki sebagai bos. Aku merene arep butuh duit. Kuwi dhekane duit. Neng lak gelem ya kowe nyiruk ana telethong.